Halo, kanca bablak kabeh, pripun kabare? Salut aturana muga-muga kanca kabeh iki diparingi seger waras lan dilancarno rezekine. Nah, balik maneh ning channel bablak-bablak, channel berisi reaction video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Seperan sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Tapi bisa kita lanjut nonton videone. Ojo lali kanca bablak-bablak iki untuk tekan tombol like, komen, subscribe ben kanca kabeh iki ra ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host bablak-bablak iki, ya kan. Nah, kabeh menungso mesti kan yo apa yo ingin jorokan meraih kemenangan, kesuksesan, ya kan. Nah, tapi kadang iku menungso iki enggan untuk menerima tantangan yang datang. Kadang aku berpikir jorok wis wedi resikone ke depane koyo opo padahal yo dilakoni, ya kan. Makanya awak dhewe iki ini misal kepengin meraih kemenangan, awak dhewe kudu niki yo siap nerima tantangan sing teko ngarepe iki awak dhewe iki apa tantangane, ya kan. Nah, tapi iku kudu istilakoni, aja mung golek kemenangane tok tapi gak gelem ngadepi tantangane. Wis percuma, ya kan. Makanya cara koyo kaya iki nyarana kabeh iki padha ayo kabeh iki cara iki wis maju, ya kan. Tantangan opo ae kedepane yo wis dilakoni, ya kan. Kabeh penting awak dhewe iki nang wis berusaha semangat. Kalau ibaratnya ojo ngasih awak dhewe iki menyia-nyiakan kesempatan. Nah, kan koyo ngono. Nah, oke, kanca-kanca mungkin cukup video saka aku, muga-muga kanca kabeh iki seneng lan terhibur karo tasikanku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.